ngambara ing awang-awang Ayo, ini karek rong lagu meneh, pas. Seripat, seripi. Sekedap baik. Niki aja digarap gecul napa? Gecul. Gecul, nggih siap. Ayo plok. Ayo plok rene. Kamu lho. Niki cemplok niki sing ngarani niku mantan lho. Iya. Emang kowe pernah payu? Ora. Sujukno yo kene mantan bing nek ora ngono nak ya keprok. Seripat, seripit. Lembene meraket sipit gantos luwes miregane alam lali
apik kan. Nggih, alhamdulillah. Ditutup mangga ditutup. Heeh. Kowe sing nutup Nduk Cahayu, Nggih. sing buka aku masalahnya. Nggih. Tutupan Cahayu. Katon. Yo. Asik. Oke, matur nuwun. Nggih, atur sunugi. Mugi kunjuk warga saking Klaten, saking Ngayogyakarta. Mugi warga RT 04 nggih. Nangis
tenan. Pokoke jos. Amin, alhamdulillah. Nolak dolak ko aku mau wis dedekan. Jenengan kelingan ora ya aku ngono. Nek kono Pak Lurah jek aktif kok ya nduk, aku nek wis rosokan dadi ya. Ah, nggih mboten. Beda. Heeh. Nek bar ngono kuwi terus apa? Bukaan. Sampun, kula nggih mboten apal saestu. Kula bola-bali ning campur sari ra apal-apal mumet. Tapi nggih mboten apa-apa ngepek ngeten nggih ngertos. Heeh. Apa nduk Cahayu? Iya. Pak jenengan lho ora ngono to, Pak. Mosok kon mulih aku ra bayane niku lho. Jenengan mek nyanyi nggih. Iya, maksud iki. Wong ngeksi. Sing peparing, sing pemaring kuwi mesti Gusti. Arep digelar kaya ngene iki, nek ora diparingke ya ora kelakon. Pak Haji, iya Pak Haji terus. Wah, wis pokoke bengi iki memang kudu istimewa. Istimewa harus. Pokoknya nanti satu-satu nyanyi nggih, Pak nggih. Oh, ya beres. Kepati Amar Suci Rambe Eyayo Sing saya seruk yo gending enak tenan. Leras. Leras. Dimatke tenan ngantek kleru luput. Lah nggih, makane mendingan kula nggo kepekan ketimbang salah. Mbangane salah. Mula awake dhewe mau nak senggakane pir mumpar mampir Mas Yatno. Heeh. Nek nang omahe mampir nek nang kene mampir ora tan. Mbuh engko kaya. Kudu mampir lho, rugi mboten mampir. Ah, juragan direkturnya juga rawuh. Alhamdulillah, juragan mengke niku yang nggih. Juwardi. Bapak Juwardi Sugeng Rawuh nggih. Masih satu juragane Kakung Sableng inget sik tak tunggu iki. Iki banyak juragan lho. Walah semua direktur. Kalau saya tidak menerima yang merah-merah ya awas lho ya. Awas nek kuwi genah. Monggo sekecake Mas Juwardi. Juwardi nggih. Kudu tak enteni wong mergane kanggo awake dhewe mudhuk kowe sing nampa kok. Nggih harus dong ditunggu. Pi nafsu tapa Rasulullah kumandang suarane Setiane kelakon
wae rung kelakon, Nduk. Pak Depono. Pak Depono? Pak Depono siji rung kelakon. Dereng ya, Pak. Ya Allah. Kok ya ngerti ampur iki karo Martek golek kene piye, Dik? Heeh, sing iso kedep ya. Lah sedaya kena kedep no. Oh kok ya jenengan eneng-eneng. Aku yang gumun kok Nduk piyayi sepuh ki ya. Anyar iki golek sing iso kedep. Ya Allah. Regete kuwi ono jebule. Aduh. Jan bengi iki Mas Juwardi yang terhormat. Nggih. Sekecake lenggah. Nggih. Tak tutup lho iki kok. Ditutup mangke lagine dilajengaken. Monggo. Apa pilih tapi jangan so-so, jangan mepet-mepet. Oke. Ya. Matur sembah nuwun. Aku ngene iki seneng. Kekalane wong akrami tutu bondo tutu rupa hamung ati pawi luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel tan kena di numbat harata jeneng kula kowe aja lali marang aku iki cah
nggih Bapak. Monggo. Apa